hari bino susah seneng. Seneng apa ya? Mari dadi buta wedok. Nyengenges. Sadis. Ketok kejem ngono lho. Iki wayang toyan iki. Iki sing malih iki sapa nek kene iki? Dene ora sang ngurus kuwi ora ngurus wae kok aku sing manggen aku kowe iki. Iki kelakuane sapa lho? Bisa samong kowe. Iki dinesu. Tenan. Nek nesu niki selakno dicelaki. Ora ono diganggu. Bojo mesti. Bojo makan bojo iki kapok. Kowe gelem bangun itu karo bayimu. Ayo dibantu gak tuku coba ban kasate. Brojo jento, ora gelem kocone gan kocok tukil dulu. Pandan tikel sanggadalarum Nikoto sang pinarloso Boten badhe pangling menika Kakang Ayu Arifin ingkang rayi ngaturaken sungkem Kakang Ayu Arifin Brojo Musti boten dawuh Toto lan kowe sungkem angin batin nepel tanganmu Boten Kakang kula tresna batin Kakang Ayu Arifin Gatot kaca lupute apa Lah popot colong Gatot kaca duwe luput apa karo kowe Wulung niku mban dawuh sing ngasanipun Kakang Prabu Brojo Dento Sumados ing rai madosipun Gatot kaca alit orang ketanganipun ageng ngwejahi njur Gatot kaca kok patek mboten Gatot kaca namung kula tamani aji pamwesen lajeng tanpa daya Patrene boten ngawonten Kakang Gatot kaca niku sinten Gatot kaca menika yoganipun Kakang Ayu Arifin ing pautan kaliyan Kakang Werkudara. Werkudara menika anakipun Pandhu. Pandhu menika ingkang merjaya Kanjeng Rama Trembaka lan Kakang Arimba. Kedahipun Kakang Mbok menika mas ditulung wirang dhumateng sedanipun Kakang Arimba kaliyan Kanjeng Rama. Ampun lajeng Kakang Mbok menika swita badanipun Werkudara. Werkudara menika turune mungsuh. Monggo Kakang Mbok sakmenika kula aturi manunggal dhateng para kadang Brojo. Kula badhe muktekaken dhateng Kakang Mbok yen kangge dados ratu mangke kula ingkang njunjung wonten Kakang Mbok kula ingkang dados nanyakanipun kula ingkang dados kegiatanipun Brojo. Nanging kula nyuwun Kakang Mbok kedah pisah kaliyan pun Werkudara. Menika piye? Cangkemmu menika piye? Kedah pisah kaliyan Kakang Werkudara pecadas supan.
Sedulur darah cocok kono iki nang awak lemes yu lawang karo sedulur kok padha bengarengan lawang karo sedulur padha karengan kaya ngono kaya sing guyub sing rukun karo sedulur aku ora kuat ngampah aku anane merbus milik lah kok kaya ngene tinggalane bapak anak-anake ora karu-karuan kaya ngene ora cocok karo sedulur sing kae kaya ngono sing kakang brojo lamatan yo kaya ngono kakang brojo dento watake sesongaran watak drengki srei ndur kepiye yu sing arep ngelingke sedulur kuwi apa aku ora ngawang sedulur kaya ngene iki aku sing kepiye yu aku nek ngawang sedulur padha ora cocok kono kuwi kaya aku nek kentekan rokok bingung yuk para pendono napa yuk Brojo mesti namake kekuatan yang kekuatan tangan kata dari rasa lah kok banjur namake manden siung para rapatut banget nyokot Brojo mesti nyokot iya panas kaya dibiwi mau batok anake bapak itu duwe siung kabeh monggo siung ya landhep kabeh iwari bis kadang metu wedok ya duwe siung nek nyokot ya panas minaku sing ra duwe siung untuk kuntek bali uler ompong yuk dadi macan ompong yuk yen kepiye yuk kudu iso manunggalke anak-anake bapak nek ora guyub ora rukun ngene iki bapak ora bakal nampa papan pasuwargan yuyut lungguh jangkar parah
Kakang Mbok, kula sampun tobat Kakang Mbok. Kakang Mbok. Geng Rai Brojo lamatan sampun tobat Kakang Mbok. Wah, kula pun Brojo wikalpa. Sampun tobat yu. Yu. Kula sampun tobat yu mangculke yu. Aduh, dijambak rambutku kaya aduh. Kula sampun tobat, Mbak Yu. Wis tobat kabeh. Sampun. Kowe ngakoni kalah karo Mbak Yumu iki. Kula ngakeni kawon kula nggih. Kula ngaosi kawon Yu. Yen mesti masani kalah kudu marang karo Mbak Yumu. Ih, kula nderek. Kowe do bali nang Pringgondani. Kono do bali nang Pringgondani dibantu Gatotkaca kene bangun kasatriyan. Yen kudune tak perwasa Gatotkaca ki mati. Nanging tak perwasa lha kok malah bisa eling Parwa Madya lan Musana. Wis ora mung kalanane Bali Warimbi sing pantang karo Kakang Werkudara. Dadi bocah sing satriya. Bocah sing digdaya. Aku kudu tegel. Gandeng tak potangana Jawi Rasa, aku kudu nyekel gaman. Sabet pedang ngajur padamu.
Brojonegoro lho Kakangku. Gatotkaca numpute apa? Gatotkaca numpute apa? Lah kok arep kok angkah patine. Yen mudine kowe iki eling. Dari kala semono yen to tanpa pitulungan. Kowe wis bablas nyawane. Jaman mungsuh karo bojoku Kang Mas Werkudara. Mergo Mbak Yumu dadi garwane Kang Mas Werkudara, kowe padha slamet uripe. Kowe diparingi panjang umur. Lah kok pengangkahmu kepengin bakal lupus para Pandhawa, kepengin bakal males wedi tulur wirang marang para kadang Pandhawa ku njur bathuk mungkin andi Brajadenta, Brajadenta. Lah kok apa? Sakmenika Kanjeng pinanggih kaliyan Rai. Kula aturi siaga tata-tata gempur kenyatanipun para Pandhawa. Kanjeng saged nampi papan pasuwargan lenggah ing sekeca wonten ing pasuwargan yen to para Pandhawa pejah. Kuwi jeneng penemu sing ora nalar kandhane. Yen kudune guyub rukun marang para Pandhawa, bisa manunggal antara kadang permanen karo kadang Pandhawa. Kuwi goleke pasuwargane wong tuwa bebarengan nyuwun marang Gusti Allah Dumadi. Pestekno Kanjeng kok bakal nampa pasuwargan. Nanging padha bengkrengan, padha wales-walesan antekan kapan sak tegak turun murah bakal akur marang turune para Pandhawa. Iki padha bengkrengan, padha pancakara marang para kadang Pandhawa. Kowe goleki neraka jahanam marang Kanjeng Rama. Ayo, manunggal marang para kadang Pandhawa. Mboten. Mboten Kakang. Urung dereng lega, dereng marem rasipun Rai. Yen minggah sare dereng kaset ndase para Pandhawa tugel gulu. Papan sinengkang wale sandang walekat Kodeko simbar jojo Yang tak badut-badut ora bakal aku iso sasak musuh karo Mbak Yuku. Kakang Mbok Ayu Arifin. Aku gumun ing ngatasi wanita lah kekuatane iso ngungkuli kekuatane mriya. Iya. Aku didhawuhi semanunggal marang para kadang-kadangku permalang kang wis kapikut marang Kakang Mbok Ayu Arifin. Aku didhawuhi semanunggal marang para kadang Pandhawa ora bakal aku sudi. Ora sotah aku menunggal marang para Pandhawa. Ning aku bakal nguncati Kadipaten Permalang. Aku bakal nglungani saka Kadipaten Gladadinunga. Aku bakal golek kekuatan, bakal angupaya kadidayan karagan kanggo numpas para Pandhawa. Ucap nguncati Kadipaten Permalang ya Kadipaten Gladadinunga. Prabu Anom Brajadenta asrang upaya marang kasugihyan lan kanuragan. Besok timbulipun Prabu Anom Brajadenta yen wis ana kocap lakon Gatotkaca wisuda.
Harimbi, kula kok Prabu, ana apa banjur? Moncorat moncot dioso. Tapang-tapang kanisku membeng kamu Yai. Koko Prabu piye? Ingkang rayuwun supados wangsul kados wau menika. Yen mboten saged wangsul kados wau. Kang Mas Werkudara boten tresna kaliyan ingkang rayi Koko Prabu. Oh, ngono karepmu. Iya Koko Prabu ya. Yen tak dandani aja kuwatir. Ben ayu meneh rupamu. Ben saya tresna bojomu marang jeneng para yai. Mantu sembah nuwun Koko Prabu. Sigra den paisi Maratandrawati. Ilang wujud ngayeksi. Sadaden dadi wanita kang sulisti. Satya kakak sapa? Aku Werkudara wis sapa? Prabu Lengkara Dewa. Iki kadang isi Narawedi. Koko Prabu Bratayuda. Aku kok kabar ento Koko Prabu Bratayuda. Kasuran mungsuh marang para Pandhawa. Wis rasa mungsuh marang Koko Prabu Bratayuda. Prabu Lengkara Dewa mungsuh ora gelem ingkang lakon sampah. Di bos burung, di bodakau.